Weng Ketawang Pertiwi niskune mawi titi laras velok Kang Gusti Nabokor kadang abdi dalem Rahayu ngrembaka Mas Ratno Sinden sesendona satara ada ayu ika Dwi utami Makarya sarangan kadang-kadang Widho bekso dan bilangan pitulas Ayu-ayu dasare Gandes luwes Meraati Ada ayu Parmi cilik Ada ayu Ernawati Ada yo kiki dek yene Ada yo duwi Ada yo eli dek Sri Lestari Bu Parmi Ada yo rindi mbak cempluk Ada yo marfuah dek Blitri Ada yo rika dek Lastri Cilik Ada yo Dewi Miwah Ada yo Tindik Lumati bekso ingkang ngilangan angka kalih beksanipun Simbah Kakung Waji Panjenenganipun Bapak Rohmat Panjenenganipun Bapak Riyanto Bapak Sundar Bapak Tomo RT Menurut dene Bapak Topik Pramudari Pertanyaan baik, kuning serang, geng, wong loro.
saya Pak Irung, Mbah Kakung, Kadere Kiring Surabaya, Arte Tomo, Mbah Topik, Mas Suta. Larae sempal alor kono diingga ake sing podong le re kidul kono ake sing tak tinggal alor kono diingga ake sing podo nde lei Rama Rama peyemi lambulanmu ayemi lagi ketemu monggo tumpah sepul bayare sekali kula boten umpak dik trimo bonceng bonceng buri sinten bagi bonceng konangan kondik jujur sayang neng buat-buatnya siramu ya bang ayo pengen neng kojok kono ya tau karena selus bicarane kono neng jangan namono me
Dik nalika semono nate nglampahi. Nggih, nate nglampahi. Nek kadung tresno ki ora eling apa-apa. Lagu kenangan. Apa duweke ditekno? Heeh. Nggih. Ning sakniki wis ora kok, Dik. Mboten mboten sakniki. Mboten. Nggih ta, Mbak? Dudune tak saeno. Lek. Ya Di Haji. Nggih, Kang Mas. Pacane Sarawo Asri Songkel Lawang. Ayo yo. Pacane Sarawo Asri Jeroba. Gongso munyo widodukso satoto sayijyoga yudik dewi kawiwitan kemulidik lastri diajeng bu a en cepang mulo di adik ayu rindi di eli di Sri Lestari kita oleh langsung saya. Irna kesan
Ade Ayu Yeni, Ade Ayu Kiki. Menjadi pun Ibu Parmi, Ade Ayu Dwi, Dimitri, Yu Cemplok, Ade Ayu Tini, De Parmi Jili, De Ika, Tanggandung, menjadi pun De Ayu Ika. Sanipun Bapak Parno saking Pondo kadereken Pak Saino saking Pandian Bapak Pondo Jinggot saking Kalen Mbak Darso saking Jendar Pak Smarti Paitar saking Setro Story saking Dateng Senor Nuno Kukuren kutara minola Mesuwi ora ka
ketemu temu pisan tansah kelingan suwe ora jemu jemu godhong kahes wis suwe ra nate temu temu pisan kok ora tambah gula kaya ngene wong nandang tresno rina wengi katone mata bakal ninggi.